Siaga sedaya kawiwitan. Ono matur nuwun. Bae biasa di sini nggih. Nggih, mulana. Anda kula Amelia minggu ini Bu Arif pun nerangke materi pawarta sekecil nggih. Bisa nyemutan mboten pawarta niku napa? Berita. Pun nate ningali berita nggih utawa nonton cerita bahasa Jawa pun nate nggih. Iki pengko bakale iso gawe teks pawarta. Terus bar iso gawe teks pawarta, awakmu uga bakal iso gawe video pawarta. Nayangke video cerita coba disimak nggih. Pemirsa tumuli kula aturaken jam keping prawatos. Kata kuliah ingkang sampun dipun tindakaken dening kathah kanggih ngenteng-entenaken penanggungan keluarga ing tengah pandemi COVID-19. Video pawarta menika sinten ingkang betekaken monggo. Nggih, Edgar. pawarta itu bahasanya kedah bahasa Kamaru. Oh, nggih, dados pawarta basa Jawa menika napa kedah ngangge basa krama alus ngeten nggih. Janipun boten kudu, boten kedah. Nanging biasanipun pawarta menika lak sing midhangetaken
kelompok ada nama kelompok kali. Terus jenenge, presentine. Oke, ditulis. Ditulis. Bima mikir lo ya, orang gue jadi kancane tak lo ya. Bima mikir. Yen ono kelompok sing ajeng konsultasi dinten iki saged nggih? Saged. Syukur-syukur kalau videone wis dadi niku nggih saged. Sip, jos mana. Berarti paling telat tekes di konsultasi minggu aja. Videone? Burine nek? Yes. Nek apa? Yo, sinten neng badhe konsultasi riyen? Antri nggih? Konsultasi riyen maju sak kelompok terus riyane gantian. Mungkin kan saat dulu kita tanya video mesti kan ngomong gitu. Salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita bisa salam. Nah, terus sebelum siang apa sebelum jam apa sebelum sebelum siang para pasien ikuti. Tunggu sebentar. Sebelum siang videonya coba saja kan? Kelompok Muhammad Saifuddin ya? Enggak. Baca. Itu ya, guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya para pariason, nanti pun di bawah kasih lebih. Sekilas apa Pak Soan saat ini panggil Studio, karena Pak Apa ini aktual hasil lampiran Toyo, sabun pulau sama tangan. Kang jenengan Studio, saat dua maka saya Video pamanta saking kelompok Saifuddin. Nggih. Yo, sinten sing dadi saking kelompok Muhammad Saifuddin, monggo. Sini nggih, sinten? Nggih, yo. Sampun sae. Nami dadi nggih. Oh, nggih. Unsur ngambil prestasi Tuhan wis cakep dereng nduk. Sampun nggih. Tau beritane bentukan apa nggih? Pemilihan Dutas Manis nggih. Dipun wontenaken ing pelataran SMA Negeri 1 Sumberawang nggih. Nggih, sampun jangkep nggih. Bu Ari badhe nambahi sekedhik hasil video Pak Warto kelompok Muhammad Saifuddin pun sae nggih.